Tekan guys. Diuntali gelender-gelender ngono guys. Pakai pindang penak. Apa deh? Heh? Iya, endi nek mbok telepon ki? Iya, kene. Jam pira? Ya nek lagi mbok salehno ya bener iki aku tak mode pesawat iki ya bener nek lagi. Bisik. Entek guys. Karek dudoi. Gak entek dudoi. Teng. Jaga di sini. Iya tak tutup terus. Lah aku cekelak terus tenang opo. Lah aku ngenteni Aji soalnya iki gung teko-teko aku ora betah ora kuat aku. Piye? Asam lambung. Gara-gara ngombe kuwi lho De lemon. Ceromono iki mek juluk kombutan kae. Iya. Pandene mlaku gak wani, Mas. Impine enek edak lah dhewe lah iki jarang aku nganggo kuwi. Gara-gara ngombe kuwi, Dik. Asam lambung ki aku gak ketut-ketut. Lah batinku ki aku ki sak umur-umur ki nek diet IF iki ora nyapo-nyapo. Kok iki kok digarene kene ki lho dening pulau ati ki suwesek, Dik. Suwesek iya panas. Panas. Heeh. Wis ngono-ngono kuwi, Dik, terus mutah ae ta aku. Terus ning cangkeme pahit ngono Dik. Kok diomongi Pak Sul aku ya ora tau buka story. Lah kok aku ki nek nitik obat iki kaya obat lambung, aku ki ngono mek Pak Sul. Story WA. Aku periksa mesti obatku yo kuwi. Lah kok aku terus grecep rene makro ki tak selehno. Lah kok asam. Ya nguk jeng ngono. Lah kok asam lambung iki munggah walah ya Allah. Aku yo ya lali iku poso kuwi aku. Leneke kuwine Dik karo Pak Wahyu iki cara didukung Dik. Oh Pak Wahyu dhewe ya omong itu bagus kok Mas, intermittent fasting itu memang bagus ngono. Cuman sampean campur-campur salahin ning kono. Dadi iki ceromono nek intermittent yo intermittent ngono kuwi Dik. Dadi gak usah kok ngombe jamu, ngombe lemon ngono kuwi wis gak usah maksude. Lah tibake ceromono mangan buah lah wi kakean kuwi. Kuwi apane ngono lho sing munggahi lum-lum ngono kok kalium apa zodium. Oh lampu apa lah bahasane dokter iki. Kuwine munggah Dik. Kuwine dadine
Ya ngono kuwi, nang dodoke panas sesek kuwi wis 4 dina, Dik. Cuman aku ki gak patek mbok rasakno. Gak tak gagas, heeh, wis 4 dina, ceromono tak empet tak umbarno. Pikirku kok rek lho obate tak asam lambung, kok cah iki kena asam lambung, pikirku. Aku live TikTok ki wong-wong ya ngono, Dik. Mas iku asam lambung, Mas iku asam lambung ngono. Tak ketaran iki putih karo ijone kuwi kan sebelum makan ijo kuwi. Iya. Lah kok ya tenan, wong aku terus dijupuk darahku bareng kok diperiksa. Apa lah kon ngetron desa tak terno. Ya yo ora nek omong iki yo. Lah wong iki lah periksa nek lara budal dhewe lho kok bangeten kok kaya ora ndek mbok, ndek pak pikirku. Batinku wong ngenteni Ajis kuwi kan aku ngenteni Ajis Dewa. Yo dobrak kok timbang wong ngene iki yo ora nyono. Gak teko-teko terus aku terus budal dhewe lah aku yo diare masalahnya dhewe dadi ki. Lah Ajis kuwi Ajis kuwi kok kono terus kesusu-susu balik kuwi gara-gara wonge krungu ceritane Lek Pri ki mbon critakne sapa ngono. Kan aku ditekokne to. Lah nganu Mas Ari ndi gak melok ngono. Nganu wetenge sakit ngono. Lah sing Lek Pri langsung ngene. Kuatake nganu gara-gara diet kuwi. Soale iki enek. Dhisik ki ngono wong lemu. Diet terus bolak-balik ki wong ki mencret ngono kuwi to. Terus bosok digoneng rumah sakit iki langsung bablas. Lah Ajis langsung keweden. Dek langsung mlayu mulih kok. Mas Ajis mantuk mengki roh Mas. Suarane motor kuwi aku ora mateng untuk masak. Ajis langsung pokoke terus gagah iki le balik pokoke langsung ngerti ning kene apa jenenge mobile wis gak enek pokoke telepon aku to. Weh anu wis budal ngono. Wes aku ning kene ngono to. Pokoke langsung nyusul ning ngene Pak Wahyu kono terus pokoke cerita kuwi. Ngono ceritane. Wong wedok tapi Dewi wonge lemu terus romone gara-gara ngono kuwi. Tapi diete mbah diet apa gak roh. Intine ya mangan jeruk-jeruk lah. Ya ya wis gak aku gak. Aku wis ora tau kuwi kok. Iduk lah nek karek mek lah lu ceblok lah tak mbek kok. Lah tek leh kungkeki ngono kuwi dhewe lah kan karo Ajis sak mateng-mateng lah eman-eman to dhewe bosok. Lah karo Ajis wis diperesi untuk sak botol Pak 1,5 liter kuwi. Lah aku nek engkeki tak sok. Ora duwe manek guys sak ngono lemone guys. Mikire kan alah engko kecut ndang opo engko nglunturne lemak ndang kuru. Mikire kan ngono to wong ya disambi olahraga barang guys ning omah tapi kan gak sopeng. Ngono. Dadi ya wis ngono kuwi lah. Iki mau nanti lalangnya tutup iki Mas. Iya tak tutup ae. Ase ketok lho Dek mama begitu tak celuk ki Mas. Ceritane ngerti. Aku nggih tepung Garut, Dik. Malah kenteren. Gak sing pertama gagal aku ki lali. Pokok bar kok plastik kuwi to. Tak sok, tak grojok banyu panas, tak udeg-udeg lho. Lah ayo mblot. Mentah ngono kae yo. Wis do mau iki kon ngecer banyu sik. Grendel-grendel lagi gagal. Tak aku kelingan laginan. Aku kelingan karo sampean karo dhisik kae. Nganu terus akhirnya terus tak banyu adem terus iki meng terus dadi. Banyu adem di nganu tangan sik ngene. Sama sing rongkol-rongkol kuwi ben ajur sik. Iya. Pakai ngetepno banyu molak-malik dijurno. Oh, iya. Dadi wisan. Jerukan mah. Gak wisan, Dik. Nek kate kok engko kok anggere wis mari ya ngono kuwi neh gak apa-apa karo Pak Wahyu. Pak Wahyu ku ya ngono ide. Pak Wahyu ku ya IF ngono kuwi Dik. Cuman apa dhek mergo wong busuk ngono kuwi ta. Dadi dhek iki ceromono sekalian karo poso pisan. Duh, lah to nek poso niku poso napa Pak niate? Wong jarene Gus Bahar. Lah wong Gus Bahar niku lho ngendikan Mas. Ora usah digawe mumat. Sing penting ki apa niat kuwi digawe gampang lho, niat ensun poso ben awak sehat pun. Oke Gusti Allah ngonan sing nilai ngono iki. Ora mau mulai Mas. Nek niat iki ora usah perlu diarap ya. Ayo. Kok iki isane dhewe awake ngucap niate apa ngono lho. Mas iki mulai ngono. Niate kuwi yo ngono, Dik. Pak Wahyu ku yo ngono, Dik, tapi dhek njupuke jam 6. Mangane sampai jam 10 bengi. Terus bar kuwi engko dhek cara sahur ngono kuwi mek ngombe banyu putih. Tapi nanti kalau badannya sakit maksudnya flu batuk stop. Jangan IF dulu nanti batuknya selesai
apa pileknya hilang, lah itu nanti lanjut lagi. Tak dukung Mas sampean ngono. Soalnya memang obesitas itu ndak bagus, rawan penyakit ngono yo nek yone. Pak Wahyu ki yo ngono deh, cuman salahnya Mas Bagus itu sampean campur ngono. Jadi kalau IF ya IF, nggak usah dicampur-campur. Minum air lemon itu jangan, bahaya ngono. Kecut Mas soalnya. Kalau perut kosong itu bahaya. Wah, tuh gigil mbok gawekno jeruk kena lambungku. Ora eleng, Guys. Apa ora tak ombe yo piye? Lah biasanya kan nek wong matok kan jeruk karo kecap kok, Guys. Malah ratani. Jeruk nipis apa-apa ngono kae lho, Guys. Biasane jajal deh jeruk karo kanu lah diombe tenan. Lah kok bar geblak. Bar geblak ada pirang-pirang dino lambungku langsung walah. Bar geblak tiba-e. Makanya wong do diet-diet yo ngombe jeruk apa gak wani. Oh iya. Gak wis keluar tuh ki asam lambung. Bismillah kok, soalnya karena iki kan lagi awal toh guys, jadi ini nanti bismillah sembuh, hilang asam lambungnya wis minggat, hilang waras, nanti lagi kita mulai lagi. Pokoknya semangat, memang intinya oke enak wong lemu sehat, wong lemu pokoknya kudu diet guys, jaga pola makan lah maksudnya. Nek koyo aku kan mlebune wis gak lemu guys, tapi memang obesitas. Jadi memang kudu memang diharuskan untuk menjaga pola makan ben sehat. Ngono guys. Oke. Ngono yo langsung. Ngono kuwi ceromono nek umat ngene gara-gara kecentok panganan apa gara-gara apa, Dek? Nek aku yo gak masalah kok panganan. Nek aku yo nek masalah panganan kok pikiran. Aku pikirane los mangan ngene kok umpama koyo weden ngono kuwi lho. Aku mangan ngene ndang lambungku macah. Ojo ndek pikiran ngono. Malah kumat. Malah kumat. Dadi malah koyo weden awake dhewe. Tapi nek mangan apa iki losdol gak nyapa-nyapa. Sing penting pikiran iki nek wong ngarani kok ayem Mas, wong asam lambung kok pikiran awal mulai. Aku ki ndek aku tau kambuh semenjak tak nggo sak poso iki. Sing penting iki pikiran untuk ngarani kok pikiran ki aja terlalu keduren ngono lho. Ojo mikir banter ngono maksudnya ya. Banter, los, cara ngono. Cara mangan apa ya, dingko sing marai apa asam lambungnya naik ya iki aja terlalu koten mikir panganan sing ngono kuwi. Lah aku sak poso gak sambel nek mbok pikir. Gak nyamu-nyapu. Nek gak umat ya gak umat, ya gak piye-piye. Wong aku ki wong wis enek 4 dino, Dik. Wong 4 dino 5 dino kuwi lho, Dik. Acake iki dino apa to iki? Senin. Jemah Setu Minggu Senin lho, bener 4 dino. Jemah acake dia, acake iki ndek jemah acake. Jemah tak ngerti cek do jemah. Lah wong dhek esuk cek numpak motor ngalor ngidul aku ya ayem sampean mesti acake iki jemah dia, acake iki jemah, tapi tak umbarno. Cara ngono lah ora nyapa-nyapa. Pertama awal mulane. Kulo ngatih panas ngono. Kok anggere kan asam lambungnya munggah nih Mas. Magrib karo engko nglilir ki cara jam-jam 3 jam setengah 4. Wis panas deh aku. Wong poyang palingan guruan iki rasane puas. Batinku sampai iki apa goro-goro AC yo, apa AC iki marai penyakit tenang sampai ngono. Kok nek terlalu pikiran kedukuran malah gak iso nganu. Aku sampai ngobel koncoku bareng di WA. Sing koncoku sing apa jenenge sing dhisik duwe mobil iki lho, Dik. Wonge kan yo 136 lho, Dik. Saiki wong iki kuruga tapi dhek iki saiki dhek medhuk 50 punjul pisan. Kuwi tapi dhek iki ora IF dhek tapi dhek defisit kalori cara meno yo olahraga terus mangane iki diitung Dik. Yo esuk ngono kuwi dhek yo sarapan yo apa tapi sarapane sing ringan-ringan buah, ndok ngono tapi yo nganggo sing sehat-sehat ora kok minyak tok apa ngono kuwi dhek. Kuwi medhun kok Dik. Terus aku terus diomongi dikandani itu asam lambung Mas sampean ngono. Waduh mudar iki aku ngono. Mas asam lambunge kok wis ketara angger gurukan kanus ambekan sesek. Iya, Dik. Ya wis ngono kuwi, makane aku nek nganu fresh care iki gak carry. Sewaktu ketu umat cara tambuh tengah wengi apa ya nek gak nyedot iki gak iso Mas aku. Nek mbok sedot iki fresh care iki plong. Enak. Wis bismillah ndang sedutan kuwi. Ndang mari guys yo. Pokoke intine yo kepikiran barang. Pikirannya aja terlalu wedi. Marai aku iki malah parno ngono kuwi lho Dik, pikiranku wis
Waduh ki aku apa yo pikir malah nek diomongi sapa mbok pikir aku ki gak tau ngene gak tau ngono kok mangan apa jirene wong jangan lompongi marai ning weteng lah mbok seset asam lambung apa lah aku los pelan lompong nyambel teri apa sambilan kabeh nek gak umat juga umat ya budaya terus pikiran tapi beda awak beda rasa lho guys aja dipadakno asam lambung terus beda-beda enek sing wis gret enek sing asam lambung sing parah jere kuwi lho Dik ya sing gret kuwi ya iya sing wis ngono lah aku njajal live TikTok Dik lah wong-wong ki yo ngono Mas itu asam lambung Mas ngene-ngene akeh kuwi Dik dadi wong 300 wong 400 wong ki akeh sing do ngomong ngono sampai 200 sekian wong delok kuwi do rata-rata ngomongin ngono get hati-hati Mas ngono nek sampai neng get hati-hati Mas ngono terus ndang prekso Mas ndang prekso aja terlalu ngono kuwi Mas sampean diomongi wong terus terlalu mbok pikir ngono kuwi malah ning awak malah terlalu nganu kuwi kok aku langsung perucut ngono deh los wong lemu lah juga gak terus wong lemu padha karo nganu diceritani apa kalau bablas ngene pikiranmu ya wis aku langsung mak perucut iki aku pas live kuwi langsung mak perucut gak kuat kayak ngene kuwi yo mamane wis melerem ilang enek meh ilang enek nek ngono kuwi Dik gak ngerti pikiran gak iso nganu gak malah lak-lak terus enek aku terus akhirnya terus perucut aku budal ngenteni aji serat teko-teko kowe aku langsung wis mak perut aku budal kuwi mah Mas saiki panganan apa sing marai ngene sing mari ngene wis gak aku los suci lho sambel ndak diretak Pak Su ki ndak tahu aku terus gak nyambel yo nyambel tapi yo bismillah ya Dik bismillah bungku ya cuma tapi nek gak kecorok jeruk mah nek wong gak umat lah nek kecorok jeruk iki langsung jeruk terlalu wujute terlalu anu iya tak terus ngomong iki udah teko yo do ngandani ya karo Bu Arin terus apa Mbak Suryani bareng yo do ngandani nah iki Mas ngono aku kita nek gak mangan sambel mama bareng ya ngono wis gak saleh wis gak sangan sapa le sing ngorong kula mah gur-gur apa le ngono aku tak critane nek gur-gur ngombe lemon wis saya rasa ngombe ngono-ngono kuwi nang uga ndang mari tri bareng ya ngono seloro sapa bos tak barno cek nang tak balesi aku wis teko mau like komen pas aku nge story nganu nggone Pak Wahyu kono terus mari ngono Dek sing lara sapa bos aku bos sing lara wis ora usah diet sing neko-neko bos sing alami ae kaya aku lho bos sing alami ae wis ora usah sing neko-neko ngono Pak Suyu buka story lho nek gawe ki ndek apa nih Mas wis esuk mangi jam-jam 09.00 mangi ya yo buka sore kowe yo nek gak ndelok story WA ya gak ora aku jarang buka ini wong videone yo urung tak upload ngene. No guys, dadi pokok jaga kesehatan guys. Pikirannya tenang ngono lho. Diomongi wong sapa ngene-ngene wong-wong iki awak iki lho imune wong iki beda-beda. Aja kok badaning barang ya ngono. Ngene terus langsung kuweden ngono malah. Kowe ngombe obat apa? Obate jek foto aku. Oh, ya. Badaning. Obate jek foto kirim aku. Tapi aku nek ngono kuwi Mas, umpama kok wah ning kene panas, terus ning pulau ngati panas ngono kuwi aku gercep model godhong kates lho Pak. Ben apa kuwi? Adem ning lambung. Ora ketak sak ceglukan rong ceglukan kuwi tarah nek gak tau ngombe ya kudu mungkok. Iya. Lah tapi enak lambung ki iso kruwel-kruwel iso obah ngono lho, gak bekeng-bekeng koyo plendungan nganu ngono kae nek tarah sakno ngono. Tak campur madu. Aku anggar ngono kuwi jamu kuwi ngono-ngono kuwi ae. Anggar peturu iki ngombe kuwi. Dadi aku iso turu tanek ngono lho Mas nek pas ngopasi umat ngono kae. Nek gak umat iki yo wis sedina rong dina nek gak mari-mari lho ledek terus lho ya nek terus entuk kabar kok ngono ngene kok lho sing entuk kabar iki hadis lah hadis e yo ditokno lek ngetokne wis ning Pak Wahyu wong nek mau iki wong kedinan ana mati ngene wedi pikiran ki rasa gek terlalu ngono wong ki piye yo duwe nasib dhewe-dhewe yo ditakdir dhewe wis pokoknya iki wis los ngene lho pikirane iki gek los sampai kok Pak Su ki lho guys los ya los kaya ratu untuk dik lah yo wis los
Sehat. Iya nomor 1. Kene dagingnya dadi Sing penting ki dagingnya dilokno Pak Su ngono lho. Sehat. Kaitan seure. Pangan lontong sambel nek bodo kecil. Lah yo kok cek urip yo mak. Kaya opo iki. Ndek mangan lontong sambel channel iki aku pikiran iso ngurus lho, Mas. Kelingan ngono kuwi. Banget yo bojoku untung cek urip aku ngono cek nek betul urip. Aduh. Baru ke kamar mandi guys. Cik diare aku teman-teman. Alhamdulillah kimang ngomai di resekno dhisik lho. Kimang Mas Ajis ngabari wis balik jare wong-wong di andekno jajan ngono. Terus aku ngomong apa jenenge anu dhisik gawakno apa jenenge bakso meng dhisik mrene tilek aku terus resek-resek ke omah nyapok-nyapok ning omah gawakne baksone aku muni ngono. Piro ngono. Gawakne 3 leh aku ngono, guys. Lho, sak arep-arep mengkan disaponi. Alhamdulillah matur suwun dhisik. Dan family semua. Wis jam 5, guys. Jam 5 sore. Untuk sementara ini perutnya masih diare teman-teman ya, semoga seperti ini ya. Terus semoga nanti bangun pagi kondisi wetengku semoga sudah dan dodokku wis gak ngerasa nosing kayak biasanya guys. Moga-moga wis bener-bener ngerasa. Cuman iki kok sesuk kemungkinan aku ijek konsumsi pati gerut teman-teman ya. Aku ijek konsumsi pati gerut. Kok gak ini gampang guys. Dek mang gagal soalnya lali, carane gawe iki lali. Ngono. Mendunge potong itu. Malah wis setengah 6 lho guys arepan. Jam 5 muncul 20 menit. Urung do teko omah tapi wis ning bapangan kene wisan wis bakdo maem. Telah disengkot ae guys dibarno pisan. Aduh. Bismillah. Mendungi peteng guys. Rumahnya sudah bersih, rapi, matur suwun dhisik. Lho, resik guys, sudah disaponi. Mendung temen gudok-gudok kaya. Jebule Mas Ajis lagi WA lagi ngabari duitnya gak cukup tibake ngono. Engko ae tak tukok neh ngono. Otomatis kan dia mulai hadus metunah terus tak mau ya wis gak usah ae ngono. Sok-sok ae sesuk-sesuk ae jek nek dino ndang balik ae aku ngono guys. Tukokne kapan-kapan ae aku ngono. Bolak-balik kesel guys. Dek iki yo ngono ki ora turu dek melu usung-usung ning kono. Guys untuk bakso dhisik. Sesuk-sesuk ae yo, sesuk-sesuk ae. Timbang bolak-balik. Ya Allah, dan maghrib lagi merusuk omah guys. Aku baru tuh. Ya kok beniman? Kok beniman? Gak bisa kok. Emang mau karyawannya paling ya gak bar. Emang karyawannya paling gak bar. Aku emang enak. Pulang jalan. Wah. Kok makin lewat ngomong. Kena kabar ya. Yo, ini terakhir mah teles boleh wap bambu nih. Iya. Tentang atuh sabunan kono lewat kono sampai. Ayo. Dan aku berdua 100. Aku tak kok ono. Aku terus kesel dadi ki ora mangan blas. Aku mangan iki gak mau nafsu. Terus mang lewat kono yo kok pade-pade ora bangun. Lah kemang aku goreng lele kok. Kalau gini iso. Goreng lele sambel iki ndang adus sik adus.
Karo Mbah Pomo. Makanya jadi aku pas Mbah Pomo ndi? Lewat guri ya? Mau potong terus enak kurang sip terus dia. Kim blusuk omah. Adzan magrib pas lho. Asline iki dhek iki karo mamang duwite lah nggawa ngepras to 110 dienggo mangan wong apa jenenge wong 5 kan tetep dhek ketar-ketir yo wedi nek kurang wedi nek anu ngalahi dhek gak mangan. Wong dhek karek 110 sing digawa dhek. Tapi aku menggoreng lele guys. Ya ngono ya teman-teman, lanjut nanti lagi ya. Makasih buat semuanya, moga-moga dan waras, sehat buat semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholat sih, ganti kaos.